Nek wis tangan kirimu mlebu munggah, tangan kananmu lebokno gek rada dinggah iki ben rada tunggu. Pun wae aku to kowe. Maksudku. Kayak kucing. Heeh. Pul, pul, pul sik ya. Pul sik. Pul sik karo mapake bermut aku. Pul main rada gandul. Pul. Yo, pul. Kepala, kepala. Oke, kepala. Aman. Lanjut, pul. Pul. Kurang dipul iki. Endi? Kenapa? Wis pul kabeh. Kedoan ya. Oh, kedoan, Dit. Kedoan lho masalah kuwi. Sing ngarep kurang. Delok korbane, Mas. Harus didelok delokan korban. Dawa sik korbane. Aman. Terus awas dur mono wesi ya. Wesi ya. Sirae ya. Dan karo diawasi sirae darat. Yo. Yo. Terus tidak muncul. Pinggan pucat. Terus. Kalem hei. Aduh ditarik lho Mas. Iki men ditahan mon. Yo huling. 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 Yo tarik sok ngomongin lari sok. Awas, awas.